hening kaya banyu heneng tegese meneng kaya watu tan ana nyebawa jroning paheman ananing kekidung manis pawiriting pangalalim amung hanjok mligi tumuju mring beban panten Sarimbit ingkang nembe nyatang watang babar layar arsa gebyur ing kalanganing bebaran agung mugi Gusti amerkahi kapurwakan penganten putih retnaning ayu Vivi Agustin Permatasari sungkem dumateng ingkang garwa ingkang kakung Risang Bagus Lufi Yayang Darmawan Mengku Saspita sinandi penganten putri pasrah jiwaragane pasrah gesang lan pejahe pasrah panggula wentahe mrih dados putri mustikaning putri ingkang geminas titi hangati-ngati dados putri ingkang sholihah sanadyan to ratu sumungkem dhumateng para pebunen tanpa nanggen gaduh punang pusaka jimat kemat lan selpi duwung linara saking gigir pelekate penganten kakung kene-kene yayi duwunge dilolos ngestoaken dawuh bak-tobak keris kok sakmene dawuhane iki ora sadingah keris iki keris pinilih yayi keris pinilih keris dewa rengku gedhe dawa ireng kaku makaten iya iki yen ditamakne absese utawa abuhe yen durung 9 wulan 10 dina durung kempes yayi batobat keris kok ampuh kaya ngene kene yayi ayo tak kanthi sungkem dhumateng para pepunden ya yayi ngestakaken dawuh Hanjengku sawi sembah kabutan keping asta sumungkem ing jengku sinartan ning cipta rumasuk ing sanubari tancah nyadong rumantahing pangasta saking Rama lan Ibu makaten pangudas semaring dewa lamun kawulene jenglisan retnaning ayu Vivi Agustin Permatasari Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula ingkang suwan ngaturaken sungkem pabekti ugi kunjuk wonten pepadaning Rama lan Ibu boten langkung ingkang putri nyuwun tampe berkah donga pasti mugi-mugi anggen kula nyecep ing madune katresnan nderek sunaing rasul winengku dening priya dados putra ingkang bagya tebih ing rupita sampir kala Kanjeng Rama Kanjeng Ibu wong ayu pipi putraning bapa lan ibu yongket sukeng tes kowe ngaturake sungkem pabekti tak tampa puja pangestuning bapa ibu ditampani wong ayu Vivi wis pinter lan dimawan bojomu pinter momong anak-anakmu yongket ngestaken dawuh paripurna penganten Sarimbit sumpen dumateng pebudane penganten putri Dyodaya sungkem dumateng pepandhane punden penganten kagung Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula ingkang suwan ngaturaken sungkem pabekti mugi kunjuk ing pepadaning Rama lan Ibu boten langkung tawa donga paestu mugi-mugi anggen kula mengku wanudya dados bedahan ingkang bagya tebih ing rupita nderek sami kala wong bagus Lufi Yayang Darmawan putraning bapa lan ibu yonggir tak tampa sungkem pabektimu puja pangestune bapa ibu ditampani ya wong bagus Darmawan wis tak kendhal wong bagus
Luffy jroning bebrayan dadi bagya mlot adoh ing rupeda iling wangsane para winasih wus kawuri ing lair hangudi karding batin ngangesti Gusti yo ing kono bakal kepok njaba lan jerone jumbuh lair lan batinmu sinar santi sura tira jayane lan lebur dene pangastuti sapa sing cidra wahyune bakal sirna teklek kayuning juwarya kersa tuwek sing saya sabar teklek kayuning jati saya tuwek sing saya kemati tresnanana bojomu tumekang bejating jaman yongkir wis akan dawuh paripurna penganten salimbit sumpun dumateng pepundhera pepunden penganten putri pepunden penganten kagung badhe kalajengan Bathara Kacar kucur tampa guna kaya kacar kucur biyen wong liya saking dadi dulur sing dulur tambah demulur kacang kawak ben kadang saiki dadi sanak sing sanak tambah semanak menapa to darunane ingkang kewasane Bathara Kacar kucur tampa guna kaya menika wujuding klasa kalpa suket kalanjana mongko wadahi beras kapurata arta receh sunata dumateng pangkoning kagarwa mongko palampita bilih kakung kedah tanggal jauh dumateng pramesti lain lan batinipun klasa kalpa ingkang sunanep suket kalanjana mengku palampita titah saged gesang sampurna yen titah saged gesang ing tiga tataran ingkang asring Tri Loka Pana Loka Madya Loka Baka Lokapana jakating bayi kang nembe mesat saking guwa garbaning sang ibu ingkang sampun hayoga prata teteki nawa candra dasa rai 9 wulan 10 dina bayi lair cengir ngawuningi padangi jagat raya ingkang disinebut Lokamadya jagat kadewasan yen titasapun dumugi Jawa so kedah lumados ing panggasipun wujuding hanambet sisilang akarami nyetep madune katresnan nderek sunaing rasul ingkang tri sinebut Loka Bokaya jagat kalanggengan yen titah sampun dumugi wanci ingkang sampun pinasti kridane atitan bisa mbedah utaning pasti budidayane semangsa tan bisa ngasorake purban ingkang kawasa bebasan digedhok ana dikuncen ana wong mati datan wurunga innalillahi wa inna ilaihi rajiun manungsa bali marang mula-mulanira sangune Dede Mas Pitis Raja Bara Tegal Sawang Akamba nanging hamung iman Islam kang sampurna ya kanthi iman Islam kang sampurna titah saged mlebet swarga loka salami-lamiya wujuding beras kapurata arta retes wonten papan ingkang sampun permati mugi saged murakapi kebetane bebrayan penganten salimbit lumeber wonten sanak kadang tangi tepale mung mitra pitepangan migunani tumraping bebrayan agung kalajengaken pacara dar kembul dar kelimah ya dar walimah menika wujuding buga cenar sekul punar mongko plambanging kamulyan kala palambanging kararjan mawa rantapan ati antep ulam pindang gurih pengarih mongko palambanging sandang pangan lan papan sandangane lair wujuding busana sandangane batin wujuding tandang tanduk muna-muni tingkah laku solah bawa budi pakarti ati lati makarti ulat ilat ulah dulangan mongko pelambang wujuding pangan panganing lair yaiku wujuding buga pangananing batin wujuding piwulang reh wewangson ning tumuju
jumbuh kali pewucaling agami. Dasare ngantene esuk durung sarapan dahare gethu. Didulang pisan njaluk ping pindho. Didulang ping pindho njaluk ping telu. Wonten ing wujud ting papaning lair ya iku wisma. Papaning bating swasana ingkang hayem tentrem. Paripurna lumaksan Pacar Kaba kacar kucur tampa guna pangunjuk Tirta Kamandanu. Resepsi nganten resepsi nganten nut jaman kelakone jamanipun Bapak Ibu kula panjenengan dados nganten cekap dipun lenggahaken wonten ngajeng tanen jijereng nitu kloso pandan cepai banyu kendi. Jamanipun majeng trutuh degan aqua menika malah mendunia Fanta. Nanging menika mengku wasita sinandhi ingkang sami ing pangajap. Mugi penganten putir naning Ayu Vivi Agustin Permatasari enggal kaperen wiji ingkang suci saking kesta dalem Gusti Allah ingkang Maha Linangkung. Lamun bijing putra mijil putra kakung dados putra ingkang saleh yen putri dados putri ingkang salihah. Yen alik putri alimah yen kakung alim. Yen kakung hafid yen putri hafidah, yen kakung dai yen putri daiyah. Liripun saged mikul dhuwur mindhem jero asmane wong tuwa saengga kawontenan kathah migunantung praping nusa bangsa nagara minggahing agaminipun. Mangke paripurna upacara kroban kajengaken pambudhe gambar keluarga, mbok bilih mangke sampun paripurna.